Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in. Ila hadrati abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal a'immatil mujtahidin wal qurra'i wal muhaddithin wal ulama'il mursyidin wal ulama'il musannifin al mukhlisin wa jami'i sadatina al alamin wa jami'in alidar wa jami'i sufiyatil muhaddiqin wa al-dhikrin thumma hadrati jami'il malaikatil muqarrabin wal malaikat hamalatul aras wal malaikat fi hadhil qaryat wal malaikat qawasim alaihi salam thumma hadrati sultanil awliya syaikhul qadir jilani al-hasanin wa amin al-arba'ah wa imam Abi Hamid Muhammad al-Ghazali wa Syekh Taifur bin Isa Abu Yazid al-Bastami wa Syekh Abi Zakaria Yahya bin Syarfuddin an-Nawawi Syafi'in wal awliya'i awliya'illahi ta'ala minal masyriq ilal maghrib awliya fi hadhil madinati Sukarjo wa hawlaha wal awliya fi hadhil qaryah Krakilan Kedungina wa hawlaha Summa ila hadratil Habib Abdul bin Abu Bakar al-Qus al-Akbar wal adu wa zawjiyati wal Habib Abdul bin Ali wal Hadad wa usuli wa furu'in wal Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Hasri wal adu wa zawjiyati wal Habib Abu Bakar bin Muhammad as-Sakaf wal adu wa zawjiyati wal Habib Hasan bin Husain al-Idris wa zawjiyati Husain bin Zain bin Hasan bin Sunan bin Tabarruk bin Ahmad al-Idris wa usulihim wa furu'ihim wa talamihim wa nasimainihim ثم إلى حضرة جميع سادتنا ومعلمنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ومربي روحنا وصلى سيدنا خير الماكي إخوانا وسنسل البلبي ولاد وسنسل وذريات وسحات الماكي وسيد شمتين وسنسل وسمت باكر وسمت ياسين وسمت سرواني وسمت محفظ وأصولهم وفروح وتلاميذ وسبيلهم ثم إلى قد الشيخ معكم وسنسل جبنا سمخنسل وسمخنسل وأصولهم وفروحهم ثم إلى قد الشيخ مفيد وسعة الحي وإتناء الناس محمد صالح وسأحسن الإنسان مرتضى ولسلسلة ثم إلى قد الشيخ بيقشطاني وسعة دميات وسنة وعلى البنداني وسأحسن الإنسان أمر سفتيتا وسعة عبد العزيز مفهوم وسميمون سبير وأصولهم وفروحهم ثم إلى قد الشيخ ونحن البقران وسأس الأسد وسأ وهبست ولحد سمية وسأسد العريض وسأسلم القدس وسأكسي سنسل وجميع وسأجميع نقل العلماء وأصولهم وفروعهم وتلاميذ وسبيلهم ثم لقد بآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخواتنا وإخواننا وأزواجنا وأولادنا ومشايخنا وتلاميذنا وتلاميذنا وإخواننا وأصحابنا وجيراننا وجماعتنا وأهل قريتنا ثم لقد جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها وبرها خصوصا جميع أهل القبور من حاضر في هذا المسجد ثم إلى روح وجسد وإلى روحهم وجسد من حاضر في هذه المجلس ومن تعلم في هذا المكان وفي المدرسة ومن سكن في هذه القرية والمدينة ومن سافر بالقرية والمدينة علمنا وأحبابنا وأشرافنا وشيخنا الصالحون اللهم اجعل يدنا في نيتهم وأعمالنا في أعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم ومقاصدنا في مقاصدهم وآخر حياتنا مثل آخر حياتهم ويختم لنا بالحسنى وهو راض أن في خير وفي عافية وأنه يفتح علينا فتوح العارفين ويفكرنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى السبيل وأن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن الله يجلبنا الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا المشرقة من المسلمين عامة على من وشاء في سرية شروط أن وشاء على من وشاء جدود المك وإخوان ولا من وشاء خرج البين ولا يسجد وعلى من وحبيب علي بن محمد بن خالد وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bikum fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa ba'du ashabina setengah piro-piro santri kita ashabus Syafi'i. Wa yustahabbu lan den sunahaken ida qara'a nalikane maca sapa qari suratan ing surat apa ayak ro'ayen toh maca sapa qari ba'daha ing dalem sause surat maca allati ing surat taliha kang ngiring-ngiringi apa allati ing surat ba'du ashabi Syafi'i nawhaken dipun sunahaken nalikane kita maca Al-Qur'an punika pas kita maca surat wonten ing salebetipun Al-Qur'an niku sunahipun kedah urut ateges ayat ro'a ba'da allati taliha. Misal bar maca surat Qulhu niku sunahe maca surat Al-Falaq. Maca surat Al-Falaq surahe maca surat An-Nas. Jadi ini maca surat terus surat yang mengiring-iringi surat yang sudah dibaca itu api sing diwaca. Jadi ini contohnya urutane. Jadi ini disunahkan nalikane maca Al-Qur'an niku kedah urut. Wa dalilu hadza utawi dalil iki yustahabbu wa dalilu hadza utai dalil iki den sunahaken iku anna tartibal mushafi temen setuhune urute mushaf iku innama ju'ila angin pestine den dadekaken apa tartibul mushaf iku innama ju'ila angin pestine didadekaken apa tartibul mushaf hakadha hale kaya iki tartibul mushaf li hikmatin krana ana hikmah. Nah, sedangkan dalil yang menunjukkan tentang disunahkannya membaca surat, habis itu surat yang mengiring-iringi atau membaca dengan tertib, dalilnya adalah anna tartibal mushaf innama ju'ila hakadha li hikmah. Jadi ini Al-Quran yang sudah ditulis, yang sudah dicetak dengan keadaan seperti itu adanya dibuat seperti itu karena ada hikmah tersendiri. Jadi ini napa pancen Al-Quran dicetak, ditulis oleh sahabat Utsman, maksudnya diperintahkan oleh sahabat Utsman, yang ditulis oleh sahabat Ubaid bin sinten iki? Sahabat Subaid. Ingkang napa niku ditulis oleh
sahabat Ubay bin Ka'ab. Jadi nih, ketika sahabat Utsman memerintahkan untuk mengumpulkan teks-teks Al-Quran, yang pengumpulan tersebut diketuai oleh sahabat Ubay bin Ka'ab. Jadi penulisannya Rasmul Utsmani itu yang sudah terjadi seperti saat ini itu orang sembarangan. Jadi ada hikmah yang tersembunyi. Jadi ini kenapa kok kita kok mau coba urut? Karena kenapa Quran dicetak seperti itu gak sembarangan. Ada hikmah, ada hikmahnya. Nah kalau semekatan ya fayambari mongko sayukjo, fayambari mongko sayukjo apa ayu hafidho, apa ayu hafidho yen toh reksa sapa qari, apa ayu hafidho yen toh reksa sapa qari alaiha ing atase hikmah, alaiha ing atase hikmah. Nah kalau begitu maka sebaiknya kita ini menjaga hikmah yang terkandung di dalam penulisan Nah cara menjaganya piye? Mocone kanthi urut. Illa fima angin ing dalem masalah, illa fima angin ing dalem masalah, illa fima angin ing dalem masalah waroda kang tumeka, waroda kang tumeka apa asyar usara, apa asyar usara istisnaihi kelawan jabaaken ma, jabaaken mengecualikan, istisnaihi kelawan jabaaken ma, kelawan pengecualiannya masalah tersebut. Lah boleh membaca dengan tidak urut seperti apa yang tertera di dalam mushaf kalau memang ada pengecualian, seperti kasolatis subhi koyo sholat subuh, kasolatis subhi koyo sholat subuh yaumal jumu'ati ing dalam dino Jumat, yaumal jumu'ati ing dalam dino Jumat. Yakra'u maca sapa musolli, yakra'u maca sapa musolli fil ula ing dalam rakaat kang awal, fil ula ing dalam rakaat kang awal surat as-sajdata ing surat as-sajdah, surat as-sajdata ing surat as-sajdah, wa fi tsaniyati lan ing dalam rakaat kang kaping pindho, wa fi tsaniyati lan ing dalam rakaat kang kaping pindho hal ata alal insani ing surat hal ata alal insani. Nah, pengecualian tersebut seperti ketika sholat subuh di hari Jumat, maka sunai orang yang sholat, dalam artian orang sholat ini imam ataupun orang sholat munfarid, ini ketika di rakaat yang awal disunahkan membaca surat as-sajdah, di rakaat yang kedua membaca surat hal ata alal insan. Ini kesunahan ketika sholat subuh di hari Jumat. Wa sholatil idi lan koyok sholat id, wa sholatil idi lan koyok sholat id fil ula ing dalam rakaat kang awal, fil ula ing dalam rakaat kang awal, fil ula ing dalam rakaat kang awal qaf ing surat qaf, qaf ing surat qaf. Wa fi tsaniyati lan ing dalam rakaat kang kaping pindho, wa fi tsaniyati lan ing dalam rakaat kang kaping pindho iqtarobatis saah ing surat iqtarobatis saah. Nah begitu juga termasuk pengecualian itu ketika sholat id. Ketika sholat id rakaat yang pertama fajri wa rakaatai sunnatul fajri lan koyok rakaat lorone sunah fajar, lan koyok rakaat lorone sholat sunah fajar, lan koyok rakaat lorone sholat sunah fajar fil ula ing dalam rakaat kang awal, fil ula ing dalam rakaat kang awal qul ya ayyuhal kafirun ing surat qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun ing surat qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi tsaniyati lan ing dalam rakaat kang kaping pindho, wa fi tsaniyati lan ing dalam rakaat kang kaping pindho qul huwallahu ahad ing surat qul huwallahu ahad. Begitu juga termasuk pengecualian yaitu sholat sunnah fajar. Sholat sunnah fajar itu qobliyah subuh.
Jadi semasa sholat sunnah fajar itu qobliyah subuh. Nah, ketika sholat qobliyah subuh atau sholat sunnah fajar itu disunahkan di rakaat yang pertama membaca surat Qul ya ayyuhal kafirun, dan rakaat yang kedua membaca surat Qul huwallahu ahad. Wa rakaatil witri lan pira-pira rakaate witir, wa rakaatil witri lan pira-pira rakaate witir fil ula ing dalem rakaat kang awal, fil ula ing dalem rakaat kang awal sabbihisma rabbikal a'la ing maca surat sabbihisma rabbikal a'la. Wa fi tsaniyati lan ing dalem rakaat kang kaping pindho, wa fi tsaniyati lan ing dalem rakaat kang kaping pindho Qul ya ayyuhal kafirun ing surat Qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi tsalitsati lan ing dalem rakaat kang kaping telu, wa fi tsalitsati lan ing dalem rakaat kang kaping telu Qul huwallahu ahad ing surat Qul huwallahu ahad, wal muawwidhataini lan surat muawwidzah loro. Begitu juga termasuk pengecualian itu ketika kita sholat witir, rakaatil witri teng mriki kenapa sing di rakaatil witri sing dimaksud niku 3 rakaat sholat witir. Ketika sholat witir 3 rakaat, maka rakaat yang pertama disunahkan membaca surat sabbihisma rabbikal a'la. Di rakaat yang kedua Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat yang ketiga membaca 3 surat, yaitu Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, dan Qul a'udzu birabbin nas. Iku sunai. Saniki walau khalafa lan lamun nulayani sapa qori, walau khalafa lan lamun nulayani sapa qori al muwalata ing nuli-nuli berurutan, al muwalata ing nuli-nuli faqra mongko maca sapa qori, faqra mongko maca sapa qori suratan ing surat la tali kang orang ngiring-ngiringi apa surat, la tali kang orang ngiring-ngiringi apa surat al ula ing surat kang awal, al ula ing surat kang awal. Lah sakniki misal dalam segi pembacaan kalau mboten muwalah berarti kok ada jedane, ada jeda. Jadi ini nak muwalah berarti napa nyambung. Tapi kalau tidak nyambung membacane, maka fakro suratan latalil ula, maka suruh membaca surat yang tidak beriringan. Jadi ketika napa niku khalafal muwalah dalam segi pembacaan Al-Qur'annya itu tidak nyambung, ada jeda mungkin untuk suwe atau bahkan berhari-hari, maka membacanya ya napa niku Fakro suratan la talil ula, surat yang tidak mengiring-iringi surat yang pertama. Al khalafa utawa nulayani sapa qori, al khalafa utawa nulayani sapa qori at-tartiba ing urut, fakro mongko maca sapa qori, suratan ing surat, summa qara'a mongko nuli maca sapa qori, suratan ing surat qablaha kang sadurunge surat, jaza mongko menang apa khalafa. Lah nek sakniki sing pertama mboten muwalah, mboten berurutan, mboten beriringan, sakniki al khalafat tartib. Ketika dalam membaca itu pancen tidak urut, orang urut, maka ya fakro suratan qablaha jaza. Maka nak pancen orang urut niku ya boleh membaca, misal sakniki macane Qul a'udzu birabbil falaq bareng ngoten niku, karena tidak urut ya oleh maca surat Qul huwallahu ahad. Dene maca surat ki bareng sadurunge surat, mboten sakwise niku diperbolehkan. Ya pancen sijine ora berurut beriringan, dan kedua ora tertib, ora urut.
Saniki faqad jaa mongko teman-teman tumeka, faqad jaa mongko teman-teman tumeka bidzalika kelawan mengkono khulafa. Bidzalika kelawan mengkono khulafa, khulafa ku yo ora beriringan dan tidak tertib apa atharun pira-pira hadis, apa atharun pira-pira hadis kathiratun kang akeh, kathiratun kang akeh. Nah, dalil yang menunjukkan tentang diperbolehkannya napa niku pembacaan yang tidak beriringan atau yang tidak tertib niku kados napa dawuhipun sahabat. Waqat qara'a lan teman-teman maca, waqat qara'a lan teman-teman maca sapa Umar bin Al-Khattabi, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an firraqati ing dalam rakaat, firraqati ing dalam rakaat al-ula kang awal, al-ula kang awal minas subhi saking salat subuh, minas subhi saking salat subuh bil kahfi kelawan surat al-kahfi, bil kahfi kelawan surat al-kahfi wa fi tsaniyati lan ing dalem rakaat kang kaping pindho, wa fi tsaniyati lan ing dalem rakaat kang kaping pindho bi Yusufa kelawan surat Yusuf, bi Yusufa kelawan surat Yusuf, seperti yang dilakukan oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu ketika sholat subuh di rakaat yang awal membaca surat al-kahfi, di rakaat yang kedua sholat Yusuf. Padahal antara sholat Yusuf dan sholat kahfi itu tidak beriringan. Sholat kahfi dan Yusuf tidak beriringan, itu diperbolehkan karena kenapa? Wonten dalile napa tumindakipun Sayyidina Umar. Tapi waqat karoha lan teman-teman ngukumi makruh, waqat karoha lan teman-teman ngukumi makruh sapa jamaatun jamaah, sapa jamaatun jamaah mukhalafatat tartibil mushafi ing nulayani urut-urutane mushaf, mukhalafatat tartibil mushafi ing nulayani urut-urutane mushaf. Tetapi jamaah minal ulama, perkumpulan sang ulama niku sami napa niku menghukumi makruh ketika membaca Al-Qur'an tidak tertib, tidak tertib atau berbeda dengan urutan yang tertera di dalam mushaf. Diacak macane diacak niku menurut jamaah minal ulama niku makruh. Makruh napa? Keranten napa ya ini mau menghilangkan hikmah, menghilangkan hikmah penulisan di dalam mushaf. Wa bi isna warawalan riwayataken ing hadis, warawalan riwayataken hadis sapa Ibnu Abi Dawud ta Imam Ibnu Abi Dawud, sapa Ibnu Abi Dawud ta Imam Ibnu Abi Dawud anil Hasan saking Hasan, anil Hasan saking Imam Hasan yen annahu temen sedune Hasan, annahu temen sedune Hasan iku kana ana sapa Hasan, iku kana ana sapa Hasan iku yakrohu, iku yakrohu sengit sapa Hasan, iku yakrohu sengit sapa Hasan mukhalafata tartibil mushafi ing nulayani urut-urutane mushaf. Ibnu Abi Dawud riwayataken saking Imam Hasan, bilih Imam Hasan punika mboten remen menawi wonten tiyang maca Quran tapi mboten urut seperti apa yang tertera di dalam mushaf. Wa bi isnadihi lan kelawan sanate hadis, wa bi isnadihi lan kelawan sanate hadis as-sahihi kang sahih, as-sahihi kang sahih an Abdullah bin Mas'udin sange sahabat Abdullah bin Mas'ud, sange sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu annahu temen setuhune kelakuan maksudnya mukhalafat tartibil mushaf iku kilaten dawuhaken lahu maring Abdullah bin Mas'ud, lahu maring Abdullah bin Mas'ud apa anna fulanan temen setuhune fulan itu adalah celukan wong nek wong Jawa nek wong tidak dikenal namanya jeneng fulan. Wong kita apa ya sing
nyeluk wong tapi tidak menyebutkan namanya. Wong kae. Wong kae fulan, cah kae lho. Mas cah kae tau ngomong. Jadi fulan itu penyebutan seseorang yang tidak menyebutkan nama, bahasa disebut fulan. Nah nang Jawa kan ya wakeh malah DE, iso DE, semong kae, cah kae. Ada surat parane ya nyopo kene kae lho. Jadi bahasa Arab fulan. Inna fulanan temen sedin fulan iku yaqra'u maca sapa fulan, iku yaqra'u maca sapa fulan maca Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Al-Qur'ana ing Al-Qur'an mangkusan hale den walik wacane. Iki walik komburi mengarap. Mangkusan hale den walik wacane. Faqala mongko dawuh sapa Abdullah bin Mas'ud, faqala mongko dawuh sapa Abdullah bin Mas'ud, dzalika utawi mengkono-mengkono fulan sing maca Quran dengan dibalik, dzalika utawi mengkono fulan iku mangkusul qalbi, wong kang den walik atine. Iku mangkusul qalbi, wong kang den walik atine. Lah pernah Sayyidina Abdullah bin Mas'ud itu dilapori tentang seseorang yang membaca Al-Quran dengan cara dibalik. Orang kok ngarep membuli tapi membuli mengarap. Terus sahabat Abdullah bin Mas'ud jawab ke, wong iku wong sing kuwalik atine. Niku biasane lah wong iku ya wong apa jenenge Jawa kan fulan kene. Ora fulan Jawa ya wong iku kuwi wong sing kuwalik atine. Kenapa kok kuwalik atine? Lah maca Quran kok diwalik kok mburi mengarap. Nah tentu iki dari pun sahabat Abdullah bin Mas'ud itu termasuk wong sing kuwalik atine. Wa amma qira'atu surati anapun utawi maca surat, wa amma qira'atu surati anapun utawi maca surat min akhiriha saking akhire surat, min akhiriha saking akhire surat ila awaliha tumeka maring awale surat, ila awaliha tumeka maring awale surat iku famamnuun mongko den cegah, iku famamnuun mongko den cegah, manaan kelawan nyegah muakkadan kang den kukuhaken, muakkadan kang den kukuhaken. Sedangkan membaca Al-Quran dengan cara dibalik, kok mburi tekan ngarep, berarti kok anas dhisik sampai tekan Fatihah. Jadi ini maca kok anas, falak, mulhu, tabat, kuliah ayyuhal kafirun, idza jaa, idza jaa napa inna a'tainakal kautsar, alam araitalah, terus sampai tekan surat-surat Al-Baqarah, Al-Fatihah diwalik kalau mburi mengarep. Nah seperti itu famamnuun manaan muakkadan. Jadi pembacaan seperti itu dicegah, gak oleh pembacaan seperti itu. Kenapa kok gak oleh? Kenapa? Fa innahu mongko temen sedene dzikrun fil Qur'an, fa innahu mongko sedene dzakara fil Qur'an, dzakaronil qira'at, fa innahu mongko temen sedene ma dzakaronil qira'at iku yadhabu ngilangake apa ma. Jadi ini perbuatan maca Quran saka awal saka akhir tekan awal diwalik iku yadhabu ngilangaken apa ma, ngilangaken ba'dha durubil ijazi ing setengahe pira-pira wernane ngapesaken musuh. Ba'dha durubil ijazi ing setengahe pira-pira wernane ngapesaken musuh. Karena pembacaan terbalik seperti bisa menghilangkan ijaznya Al-Quran. Ini supaya sing kalau supaya ini, jadi Al-Quran itu punya daya ijaz. Ijaz itu bisa melemahkan musuh. Jadi dengan kita membaca Al-Quran itu ada ijaznya. Ijaz itu ketika ada seseorang yang pancen gak senang, ketika dibaca Al-Quran itu, dari Al-Quran itu ada ijaz. Ijaz itu bisa melemahkan hatinya musuh. Contohnya kayak ketika Sayyidina Umar katanya tasih dari mlebet Islam itu benci banget karo Islam. Ketika masuk rumah melihat adike niku maca Quran, niku hatinya bisa lemah. Kenapa? Krungu bacaan Al-Quran adike.
Bareng ngoten niku sampai Sayyidina Umar lemah luluh hatinya iso masuk Islam. Itulah keistimewaan Al-Qur'an. Makanya kita itu sudah menjaga Al-Qur'an supaya nopo? Karena Al-Qur'an itu ada ijaznya. Jadi ini Al-Qur'an lah, ijaznya itu bisa hilang kalau kita dalam segi pembacaan itu tidak memakai adab, akhlak. Jadi ini saat ini kan kata Al-Qur'an itu boleh diwaca tapi kok seolah-olah tidak menyentuh hati. Karena kenapa? Mungkin di dalam pembacaan itu tidak memakai adab. Dan kita dalam membaca Al-Quran itu benar-benar harus menggunakan tata krama adab dan akhlak, memuliakan Al-Quran tenanan supaya nopo ijaznya Al-Quran tidak hilang. Ijaznya tidak hilang. Selain itu wayazilu lan ngilangake apa-apa qiraatus surat min akhiri ila awaliha. Wayazilu lan ngilangake apa qiraah surat min akhiriha ila awaliha hikmata tartibil ayati ing hikmahe urute pira-pira ayat. Hikmata tartibil ayati ing hikmahe urute pira-pira ayat. Dan juga selain bisa menghilangkan sebagian dari ijaznya Al-Quran, juga bisa menghilangkan hikmah dari urutannya ayat di dalam Al-Quran. Makanya Yus paling penak Yus opo onone sing tertulis kan kita waca kanthi seperti itu. Iku apike. Sunai seperti itu supaya nopo ijaznya Al-Quran tidak hilang dan hikmahnya juga tidak hilang. Waqat rawalan teman-teman riwayataken sapa Ibnu Abi Dawud Imam Ibnu Abi Dawud Imam Ibnu Abi Dawud an Ibrahim an-Nakhai saking Ibrahim an-Nakhai al-imamu kang dadi imam al-imami kang dadi imam at-tabi'i kang bangsa tabi'in al-jalili kang agung wal imami lan imam rupane Malik bin Anas Imam Malik bin Anas yen annahuma temen setuhune Ibrahim lan Imam Malik bin Anas iku karoha ngukui mikro sapa Malik lan Ibrahim zalika ing mengkon-mengkono qiraatus surat min akhiriha ila awaliha zalika ing mengkon-mengkono maca surat sangka akhir tekan awal dibalik. Wa inna Malikan lan temen sedune Imam Malik wa anna Malikan lan temen sedune Imam Malik iku kana ana sapa Imam Malik Imam Malik iku yu'ibuhu nyela sapa Imam Malik ing maca surat saka akhir sampai awal. Iku yu'ibuhu nyela sapa Imam Malik ing maca surat saka akhir sampai awal. Wa yaqulu lan dawuh sapa Imam Malik hadza utawi masalah maca surat saka akhir tekan awal. Hadza utawi iki masalah maca surat sangka akhir tekan awal iku adimun perkara kang agung. Diriwayataken saking Imam Ibnu Abi Dawud Imam Ibrahim an-Nakhai sing bangsa tabi'in lan Imam Malik dawuh ngeten. Imam Malik lan Imam Ibrahim punika sengit mboten remen nek wonten tiyang sing maca Quran diwalik sampai akhir tekan awal. Dan Imam Malik itu sangat mencela. Imam Malik mencela perbuatan seperti itu. Ranten nopo? Itu bukan masalah yang sepele, tapi masalah yang besar. Jadi eneng wong maca Quran diwalik sampai mburi mengarep. Itu menurut Imam Malik itu adalah masalah yang besar. Bukan hanya sekedar sesuatu yang ringan, tapi hadza azimun. Itu masalah yang besar. Nah saniki wa amma ta'limu sibyan anapun utai mulang pira-pira bocah beda malih niki. Wa amma ta'limu sibyan anapun utawi mulang pira-pira bocah min akhiril mushaf saking akhire mushaf
min akhiril mushaf saking akhir mushaf ila awalihi tumeka maring awale mushaf ila awalihi tumeka maring awale mushaf iku fahasanun mongko bagus iku fahasanun mongko bagus laisa ora ana apa taklim laisa ora ana apa taklim iku min hadzal babi setengah saking iki bab iku min hadzal babi setengah saking iki bab. Sedangkan bagi orang yang sedang mengajar ngaji anak-anak dalam pembelajarannya itu dimulai dari akhir menuju ke awal itu mah apik gak masalah apik. Contohnya nak umumnya kan wong maca Quran kan ya turutan atau iqra niku kan turutan biasanya zaman biyen turutan untuk napa niku jenenge sing badadi nika kok Anas dhisik Fatihah rampung Anas jadi munggah terus sampai amayat tasalun juz 30 entek. Jadi setelah itu rampung turutan, biasanya turutan rampung, juz amar rampung kok Anas sampai amayat tasalun juz 30 rampung baru mulai sangka Fatihah meneh baru Al-Baqarah. Nah seperti itu dalam segi pembelajaran itu gak masalah, bahkan apik. Karena ini kenapa niku sudah di luar bab ini, di luar pembahasan sing nyingil wau. Jadi untuk masalah mulang bagi pengajar niku mboten napa-napa, tidak masalah. Sing masalah napa? Orang dalam keadaan belajar mengajar maca untuk sendiri ataupun ketika sholat niku. Fa inna dzalika mangko temen setune mengkono taklim fa inna dzalika mangko temen setune mengkono taklim. Nah, kenapa kok iku dikatakan bagus dan tidak masalah? Mergone fa inna dzalika mangko temen setune mengkono taklim iku qiraaton maca mutafasilatun kang pisah-pisah bi ayamin ing dalem pira-pira dina muta'addidaten kang wewilangan ma'ama bareng sertane masalah fihi kang tetep ing dalem taklim mintas hilil khifdi saking gampangaken apalan alaihi ing atase sibyan. Lah di dalam belajar atau mengajar anak-anak mengajar baca Al-Qur'an jadine mocon dimulai dari akhirnya mushaf niku mboten masalah bahkan bagus. Lanten napa di dalam ngajar anak-anak iku mocone ora langsung rampung. Tapi napa? Saiki misal maca surat Anas. Ya iku tak engko sesuk baru maca Al-Falaq. Sesuk rampung sesukene baru maca Kulhu. Jadi itu bukan satu bacaan yang berurutan tapi bacaan yang terpisah-pisah dan di waktu di hari yang lain. Dino Senin kon maca surat Fatihah. Padahal Fatihah rampung dibalik sampai seminggu. Rampung ngoten niku kon maca Anas kadang sedina ora rampung, sesukne mulangi. Berarti di situ kan orang ana membaca secara berurutan. Oh ya sijine padahal maca iki tok dirampungnya kadang bulan baleni dan itu membutuhkan berhari-hari. Nah di situ makanya sudah bukan masalah atau di luar masalah pembahasan bab iki wau. Dan selain itu tujuannya seperti itu apa untuk memudahkan bagi anak menghafal surat ben gampangke anak-anak itu ben cepet paham ben cepet hafal. Ini minta silil khifdi alaihim supaya gampangke hafalan. Nah anase dihafalke hafal rampung hafal sampai musuh dino borong dino dan terus berurutan itu tidak masalah. Jadi yang terjadi seperti TPA seperti itu mboten masalah, sudah di luar bab niki wau. Wong utai Gusti Allah iku a'lamu dat kang mudaneni. Wong a'lam wong utai Gusti Allah iku a'lamu dat kang mudaneni. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji.
Qiraatul Qur'ani utawi maca Al-Qur'an, qiraatul Qur'ani utawi maca Al-Qur'an minal mushafi saking mushaf, delok mushaf atau binadhar, minal mushafi saking mushaf, jadi maca Al-Qur'an dengan cara binadhar, dengan melihat. Iku afdhalul luweh utama, iku afdhalul luweh utama minal qiraati tinimbang maca Qur'an, minal qiraati tinimbang maca Qur'an andhoril qalbi saking jabone ati atau hafalan atau bil ghaib, andhoril qalbi saking jabone ati. Jadi ini maca Quran dengan cara melihat teks, melihat mushaf itu lebih utama daripada membaca Al-Quran tanpa melihat, berarti hafalan. Nah, jadi ini wong maca Quran itu meski wis apal, tapi membaca dengan melihat mushaf itu lebih bagus daripada membaca tanpa melihat mushaf. Lah masalahnya apa? Masalah li'annan nadhra karena temen sedune ningali, li'annan nadhra karena temen sedune ningali fil mushafi ing dalam mushaf, fil mushafi ing dalam mushaf iku ibadatun ibadah, iku ibadatun ibadah matlubatun kang den pure, matlubatun kang den pure. Fatastami mongko dadi kumpul, fatastami mongko dadi kumpul apa al-qiraatu maca, apa al-qiraatu maca wan nadhru lan ningali, wan nadhru lan ningali. Lah luweh dengan cara melihat mushaf niku kanten napa? Melihat mushaf tok niku termasuk ibadah. Dadi eneng wong gak iso maca Quran, arep belajar ora nek sing ngajari, dilalang di lockdown. Musim ini kan ora oleh ngaji bareng to. Ngaji kulo ora oleh. Akhirnya napa? Lah wis kadung wong gak semangat belajar. Arep maca ora nek ngarepe guru wedi salah. Akhirnya saking senenge lagi semangat maca nek omah buka Al-Qur'an tok dibuka, disawang tok ora diwaca. Niku wis ganjaran. Wis ganjaran. Jadi wong sing seneng Al-Qur'an niku mesti ya ora maca, gendeng wong pancen iso maca, tapi wong seneng maca. Arep ngaji, keadaan ra memungkinkan ngaji, ora oleh kumpul lagi lockdown seperti ini. Arep napa niku ngaji online ra dipaketan pisan kan ngoten. Ya ra iso ra duwe HP. Akhirnya nek ngomah niku trimo buka Al-Qur'an dibuka, disawang tak niku wis ngibadah. Jadi ini wong ndelok Al-Qur'an tak niku wis ibadah. Ngoten. Li an-nadra fil mushaf ibadatun matlubatun. Ngoten. Jadi ini melihat mushaf itu merupakan ibadah. Patastami ulana yang maca dengan cara melihat maka dihitung rong ibadah. Siji macane wis dihitung ibadah, deloke dihitung ibadah. Berarti ganjarane loro. Bahkan itu meski wis apal, meski wis apal. Kanten napa wadah ulama kita niku meski wis apal Quran, tapi banyak membaca Al-Qur'an dengan cara melihat. Kados napa niku Umi Gus Bahar. Niku hafal Quran, tapi ketika membaca ya tetap nyawang mushaf. Ngoten napa? Tujuannya apa? Tujuannya ya siji genjogo ngapalane, kedua nyawang Quran niku wis ibadah kan ngoten. Hafid hafal Quran, tapi di mana-mana ketika membaca Quran mesti nyawang mushaf. Kenapa apa? Ya niku wau. Melihat mata ketika melihat mushaf itu ibadah. Jadi moto itu juga sesuatu sing orang ibadah. Sekali-kali kita delok mushaf. Jadi kalian ngaji ini ya. Kalian ngaji karo ngrungokne karo nggawa kitab iku beda. Beda entuk ganjaran. Kan ngoten. Jadi kalian ngaji iku wis ganjaran. Kok ngomah budal iki ya ganjaran, lungguhe ganjaran. Apa meneh kalian nyangking kitab, nyangkinge iki ya rada rekoso. Ya rada ewok ngoten lho. Apa meneh gawane rada akeh ewok nyangking niku. Siji nyangking Quran yang kitab kan ora boleh sembarangan, harus dijaga kehormatane. Otomatis lek nyangking ya rada ewok. Ewoke nyangking kitab ning Al-Qur'an iku ya dihitung ibadah. Nyangking tok. Kok tekan kene dibuka disawang meski ora diorek-orek. Jadi enek wong ngaji nggawa kitab meski disawang tok, nyawange iku yo ibadah, lungguhe ibadah, ngrungokne yo ibadah.
Jadi hitung akeh napa meneh gelem karo nggo pulpen dhewe ralik nyilih lho. Ralik nyilih berarti koyo dibagi-bagi karo kancane. Nah, gelem nggo pulpen terus gelem ngorek-ngorek itu ngibadah malih. Bahkan wonten sing ndawake tintane pelajar dibanding karo darahnya pejuang niku ketika ditimbang teng yaumul hisab berat tintane pelajar itu santri. Ini kalian ngono ngaji karo diorek-orek niku mbah genah macane mbah ora niku wis dadi bukti sok akan ditimbang di hadapan Gusti Allah dan bisa memberatkan amal. Dan ketika dibandingke karo darah-darah pejuang, otomatis pejuang sing sedo kan mati saya darahnya juga bakal ditimbang. Niku dibanding karo pulpenmu tinta-tintamu kuwi luwih berat tintane santri wong sing ngaji. Kami lho nak ngaji ki rada modal sithik lho penjelasan. Aja ngaji nek terus ngaji kitabe ditukokke. Ngaji kitabe ditukokke, pulpene nyileh pisan. Aduh, ya ora apa-apa sih ora apa-apa. Tapi yo akhirnya napa? Akhirnya ganjaranku bagi-bagi otomatis dibagi karo sing nukokne kitab iki duwite sapa. Dilalah duit kas TPA otomatis dibagi wong akeh meneh. Kan ngoten. Lah bareng ngoten niku pulpene nyileh pisan, yo tok ganjaran tapi dibagi karo sing nyilih pulpen. Dadi kalian nak misal kok ora sempet ngaji, yo minimal modal lah. Aku tak melu infak duit gitu kitab di ngaji bareng-bareng, yo tak sedene pulpen pisan. Jadi nak misal meski orang bedol ngaji tetep duwe ganjaran apa wong ngaji nggawa pulpen ku kan itu. Jadi nak ngaji itu yang walaupun toh ngaji dengan kuwi ya ganjaran. Jadi ini ramil zaman rumiyin zaman sahabat niku ketika perang niku wonten sing pancen wong sugih tapi ra kuat budal perang. Tapi matur Kanjeng Nabi ya Rasulullah, kula gak iso perang, ranten mungkin keadaan. Tapi kula duwe jaran, aku duwe pedang, aku duwe tameng, duwe panah mang beto. Ya, jadi ini apa? Menginfakkan hartanya untuk perang niku yo entuk bagian ganjaran, napa nggo jaran. Jaran kuwi entuk ghanimah. Dadi misal kok ketika perang kok menang, jaran iku yo entuk bagian rampasan perang entuk bagian. Jadi ini wong sing perang nggawa jaran karo wong sing perang mlaku iku bagiane beda. Jadi jarane untuk bagian dewe, wongnya untuk bagian dewe. Lah nek modalnya wong-wong tok semangat perang tapi ra duwe pedang. Akhirnya disili kancane. Apa disili? Niku ya tetep untuk ganjaran, tapi ya bagi-bagi ganjarannya. Seperti ngaji yo ngoten. Ngaji kok ora modal gitu. Wis kitab ditukokne pulpen nyileh. Iku ya apik. Tapi akhirnya bagi-bagi. Iki ganjaran sing bagiannya kitab itu enak-enak bagiannya dewe-dewe. Jadi apa-apa yang dibawa untuk ibadah itu ada hitungannya tersendiri. Rame loh, nak ngibadah itu apa yang gawa sesuatu sing akeh. Itu kayaknya kamu mesti nanti di tas. Di sini apa-apa. Ini untuk ganjaran gitu loh. Tas untuk bagian untuk bagian gitu. Tas apa bu? Mau isi apa-apa. Begitu juga ketika sholat. Wong sholat gitu. Salat niku ibaratnya nak wong lanang iku syarat rukune sing penting napa niku aurate ketutup itu di atas pusar di bawah lutut iku cukup. Tapi ketika nggawa rangkepan sarung, nggawa suwal, nggawa kathok, nggawa kaos, nggawa klambi, nggawa peci, nggawa serban, nggawa imamah, iku ganjaran ya double nek apa-apa yang dibawa untuk ngibadah iku enek itu ngane. Jadi orang kok sia-sia gak. Nanti kalian begitu juga ketika ngibadah itu gongone akeh, itu tidak akan sia-sia. Jadi semua diperhitungkan karo Gusti Allah. Makanya apa gawan ki yo lek tuku ki ora kok nggo duit ini lho dasane. Jadi Gusti Allah itu pancen napa apa-apa sing digawa gini tadi itu kabeh. Nah napa Gusti Allah ngertos. Iki barang iki lek tuku ki yo ora koso. Kopi yang kayak gini lek tuku yo duit. Duit ki lek golek yo ora koso. Ra kaya DKI kan udah biasane. Ya ora tau tuku, kita lek utang temen tak bayar berdua. Meskipun kados mekaten ya, ini kan tetep ganjaran. Jadi ini apa-apa yang dipakai untuk ibadah wajib diperhitungkan. Jadi ini tentunya nggih ngoten mau. Jadi ini membaca Al-Qur'an dengan cara melihat mushaf dan membaca Al-Qur'an
dengan cara tidak membaca mushaf atau apalan niku luwih utama membaca Al-Qur'an dengan cara melihat mushaf. Ranten apa ndelok etok iku dihitung ganjaran. Napa meneh lek maca kuwi gak tatakane kaya mejane. Di ngeten kene kira tak pegel nyanyi Al-Qur'an iku ya dihitung ganjaran. Tambah banyak, Pak. Pahalanya tambah banyak. Ya tambah banyak. Besok gak suka di meja itu. Tambah banyak, Pak. Ramilo santri-santri nek nang pondok pesantren iku rata-rata dolan meja. Ranten ngerti. Wong pegel nak manani kan nganggo meja. Meja ambil. Monggo. Kula kitab bodhe gede koyo apa nggih? Kadang nek kitab sing ngene iki penak maknane. Ranten apa kaya netatane nek sing kitab sing lemir niku wis bingung. Dipangku ya nekok kan iki kan wis niku ngono yo selama rata-rata santri nak ngaji maknane yo do nganggo meja. Mergo apa? Do ra kuat tuku meja. Niku. Alah kok duit tuku meja, wong duit benyar utang kadang kurang-kurang, kadang kita butuh meja kan seperti itu. Akhirnya terus menjadi budaya. Rata-rata santri nak ngaji niku meski yo maknane. Niku yo rata-rata kadang yang pen tutul, ngoten niku yo terima diri ngeten nggih, ngeten tak paling ngeten niku wis biasa. Niku kadang berjam-jam. Nah, ngeten apa? Kabeh rekasane ketika belajar, ketika ngaji, ketika ibadah niku diperhitungkan karo Gusti Allah. Pegele wong ngaji. Kadang ngaji kan mesti pegel, wong ngajine suwe. Ngajine suwe niku kadang situ kemeng-kemeng ngantuk niku diitung ning kabeh karo Gusti Allah. Kalau grundel, Pak. Hah? Kalau grundel. Mbak grundel iki beda meneh. Grundel iki ya. Napa nggih? Nggawa niku termasuk sunah ibadah, grundel niku haram. Wong grundel, wong merengut niku haram. Nah, aduh paling lama mentos lah ngantuk gitu, Pak. Kan pengen gitu. Itu grundel bukan? Ya? Itu grundel bukan? Iya. Padahal ya tenang. Eneng wong syukur tapi merengut. Syukur tapi merengut. Contohnya ngeten. Dilalah pas buka wong tuwa niku masake rapate enak. Ya gini wis ana niku ya dipangan karo merengut. Kene kulit ngaji akhirnya kulit nak sebelum makan bismillah, setelah makan alhamdulillah. Tapi gandeng ngelawe ora cocok alhamdulillah karo merengut. Lek alhamdulillah karo merengut. Iku piye? Alhamdulillah ku ibadah, merengut itu dosa. Dan akhirnya jadi siji iso-iso malah luwih gede dosane merengut daripada lek syukur alhamdulillah. Jadi pramila teng niku dipundhawuhken ngeten. Wong dia itu mangan dalam segi makan napa niku diwenak-wenakne tapi syukure karo mesem. Karo wong ngirit. Wong ngirit mangane ya syukur tapi syukur karo merengut apik ndi? Apik sing mangane enak tapi syukur karo mesem. Ulang Pak, aku kurang mudah. Gitu ngene. Wong mangan lawe enak, karena wong mangan lawe gak enak tujuannya tirakat. Ngoten gitu. Lah sing wong lawe enak lek mangan syukure karo mesem. Lah sing wong lawe ra enak ya syukur alhamdulillah tapi karo merengut apik ndi? Apik wong sing lawe enak syukur karo mesem. Ya iyalah, enak. Padahal di dalam napa niku? Di dalam bab-bab ngoten niku asline wong niku untuk mengalahkan nafsu harus dengan tirakat, Tapi ketika tirakat kok karo perengat lalu dia kira kan karo perengat yo alhamdulillah syukur. Tapi syukur karo merengut iku ganjarane karo dosane akeh dosane. Jadi mending kalian pun nanti kita sendiri. Sing penting nopo? Sing penting iku nak mangan enak, nak syukur karo mesem. Luwih apik syukur karo mesem daripada syukur karo merengut. Ditentek ra apa-apa sing penting syukure karo mesem. Lah apik meneh yo sak anane syukur karo mesem gitu. Ya lanjut yo lali alhamdulillah Pak. Anyel. Lah ya anyel kan ngoten niku. Anyel pomne alhamdulillah tambah dosa. Lah wong wis alhamdulillah wae karo anyel ya dosa. Napa meneh wis anyel ora alhamdulillah ya tambah dosa. Lah ya wis ngantuk ora ramu-ramu. Gede keras. Lah itu sabar. Karena godaan itu seperti itu. Gede keras. Nun. Hakada kaya iki afdol,
ada kaya iki afdal qalahu ngucapaken ing sapa al-Qadhi Husain min ashabina saking sahabat kita wa Abu Hamid lan Imam Abu Hamid Al-Ghazali wa jama'atun lan jamaah minas salafi saking ulama salaf. Lah dawuh luweh apike maca Quran dengan cara melihat niku dipun dawuh dening Qadhi Husain, Imam Ghazali dan perkumpulan ulama salaf niku sudah sepakat bahwa membaca Al-Quran dengan cara melihat itu lebih baik daripada dengan cara tidak melihat mushaf. Wa naqala lan nukil sapa Al-Ghazali Imam Ghazali fil Ihya'i ing dalam kitab Ihya yen anna kathirina temen setune wong akeh minas sahabati saking sahabat radhiyallahu anhum iku kanu ana sapa kasirin minas sahabat iku yaqrauna padha maca sapa kasirin minas sahabat minal mushafi saking mushaf wayakrahuna lan padha sengit sapa kasirin ayah ruja ing yen toh metu apa yaumun dina walam yang duru hale ora padha ningali sapa kasirin fil mushafi ing dalem mushaf. Nah, dipun nukil dening Imam Ghazali wonten ing kitab Ihya Ulumuddin bahwa kebanyakan sahabat niku nalikane maca Al-Qur'an dengan cara melihat mushaf. Padahal tingkatan sahabat itu mayoritas hafal Quran niku sahabat. Tapi sahabat piyambak niku nalikane maca Quran tetap melihat mushaf, melihat tulisan. Bahkan para sahabat niku sami mboten remen, ora seneng ketika suatu hari itu ada sehari yang mereka itu tidak bisa melihat mushaf, itu gak seneng. Jadi ketika ada hari kok di hari tersebut sahabat itu tidak bisa melihat mushaf, niku sesuatu yang sangat dibenci para sahabat. Jadi apa? Sahabat niku remene maca Quran dengan cara melihat, dan yang menjadikan kesenangan sahabat itu bisa melihat mushaf. Kok sampai ada suatu hari Al-Quran dihilangkan tulisannya, itu mboten remen sahabat. Sami wedi, sami sengit, gak seneng. Jadi kita niku kumpul sing iso lihat mushaf didelok terus mushafé. Meski gak dimaca, kadang kan males. Delok tok. Meski kadang kita kan males. Delok boleh istiqomah tok ya didelok tok. Hilang itu meneh ganjaran delok Quran, delok mushaf. Lalu kan kadang kok wonten samping wong pengen golek ganjarane tok yo. Mushaf sing gedhe ngoten iki dipajang tok tujune apa disawang-sawangan. Nyawang sesuatu sing apik ku ganjaran, kan ngoten. Jadi malah minimal kita HP mu kayak aplikasi sing apik-apik, aplikasi sing minimal ada aplikasi Al-Qur'an, ada aplikasi sholawatan. Jadi misal kok jadi kadang HP ingin ibadah barang dibuka maca Al-Qur'an dengan lewat aplikasi HP. Jadi HP-nya ya sekali-kali ingin ibadah barang kan ngoten. Jadi HP yo kadang ibadah. Warawalan riwayataken sapa Ibnu Abi Dawud Imam Ibnu Abi Dawud. Warawalan riwayataken sapa Ibnu Abi Dawud Imam Ibnu Abi Dawud al-qiraata ing maca Quran. Al-qiraata ing maca Quran fil mushafi ing dalem mushaf, fil mushafi ing dalem mushaf an kathirin saking wong akeh, minas salafi saking ulama salaf, walam arolan ora ningali ingsun fihi ing dalem afdal
fi ing dalem audon khilafan ing persulayaane ulama. Begitu juga Imam Abi Dawud niku meriwayatkan sebuah hadis, tapi hadisnya dari ulama salaf, bukan dari Kanjeng Nabi. Jadi meriwayatkan dari ulama salaf niku nalikane maca Quran padha maca dengan cara melihat mushaf. Dan keutamaan membaca Quran dengan cara melihat mushaf itu tidak ada perdebatan ulama. Ulama kuat itu sepakat bahwa membaca Al-Quran dengan cara melihat mushaf itu lebih utama daripada membaca Al-Quran dengan cara tidak melihat. Itu ulama itu sepakat. Jadi napa? Yo pancen luwih apik nak maca Quran itu karo nyawang mesti yo apal. Nah, urusan apal itu ganjaran tersendiri. Wong sing apal Quran niku wis ganjaran yang sangat luar biasa. Tapi ketika baca kok sing gelem maca mushaf niku tambah luar biasa. Sing luar biasa wis ora apal, ora gelem maca karo ndelok. Akhirnya macane salah-salah iki sing bahaya. Saniki walau kilan lan lamun den ucapaken innahu temen sedune afdal. Innahu temen sedune afdal iku yahtalifu beda-beda apa afdal iku yahtalifu beda-beda apa afdal bikhtilafil ashkhasi kelawan beda-bedane awak-awakan bikhtilafil ashkhasi kelawan beda-bedane awak-awakan fayukhtaru mongko den pilih apa al-qiraatu maca Quran fil mushafi ing dalem mushaf dalam mushaf liman keduwene wong istawa kang dadi padha apa khusyu'e wong wa tadabburuhu lan angen-angene wong fi halatayil qiraati ing dalam tingkah lorone maca Quran minal mushafi saking delok mushaf wa ang dhahril qalbi lan saking jobone ati dilan delok mushaf. Lah saiki nek misal enek pertanyaan, lah keutamaan membaca Al-Quran itu beda-beda tergantung wonge. Nah, maka ketika ada perkataan seperti itu, maka yo diperinci. Ketika wong membaca melihat mushaf dan tidak melihat mushaf itu kok podo-podo iso khusyuke, podo-podo iso tadabbur, podo-podo iso angen-angen. Jadi maca dengan cara melihat mushaf itu yo khusyuk, yo iso tadabbur. Maca apalan tanpa melihat mushaf iku yo iso khusyuk, terus iso tadabbur. Maka ketika seperti itu, maka yang utama tetap melihat mushaf. Jadi mau delok karo ora delok yo padha iso khusyuk, padha iso tadabbur. Maka sing utama tetap melihat mushaf. Sakniki wayuftaru lan den pilih apa al-qiraatu maca Quran an dhahril qalbi saking jabone ati liman keduwene wong lam yakmil kang ora sampurna bidzalika kelawan mengkono-mengkono qiraah apa khusyu'u khusyu'eman wa tadabburuhu lan tadabbure man angen-angene wong wa yazidulan nambahi apa qiraat an dhahril qalbi ala khusyu'ihi ing atase khusyu'e wong wa tadabburihi lan angen-angene wong lau qara'a lamun maca sapa wong minal mushafi sange mushaf lakana mongko yekti ana apa hada ikil iku kaulan dawuh hasanan kang bagus. Lah sakniki nek misal ana wong maca Quran
dengan cara melihat mushaf niku mboten saged khusyuk, mboten saged tadabbur. Tapi ketika dia membaca Al-Quran dengan cara tidak melihat mushaf, dengan cara hafalan, itu iso khusyuk, iso tadabbur. Maka bahkan ketika membaca dengan tidak melihat itu bisa lebih khusyuk, bisa lebih tadabbur. Maka yang nak kejadian seperti itu, maka sing apik, luwih apik maca Quran tanpa melihat mushaf. Begitu. Jadi masalahnya beda. Masalahnya nak enek wong maca Quran karo nyawang kok gak patek khusyuk, gak iso angen-angen. Tapi ketika macane karo apalan tanpa melihat niku iso khusyuk, iso karo tadabbur, angen-angen maknane Quran. Maka luwih apik macane karo tidak melihat mushaf. Berarti niku bagi wong sing hafal Quran. Terus yo tergantung awake dhewe. Nah sing ngaten iki tergantung awake dhewe, tergantung piye. Awake dhewe iku nak maca Quran apalan karo ndelok iku khusyuk ndi. Terus iso kangen sing ndi? Luwih mengena di hati sing ndi. Nah luwih mengena di hati kok padha wae gak enek bedane yo luwih apik maca karo ndelok. Lah nek padha ora tau khusyuk ora tau kangen yo luwih apik macane karo ndelok kan. Terus saiki bab dhahir utawi dhahire, bab dhahir utawi dhahire iku anna kalamas salafi, temen setuhune dawuh ulama salaf, temen setuhune dawuh ulama salaf wafi lahum lan penggawene ulama salaf lan penggawe ulama salaf iku mahmulun den tanggungaken ala hadat tafsili ing atase iki perincian nak pancen kados mekaten. Berarti dawuh ulama salaf yang apa yang dikerjakan ulama salaf itu tergantung keadaan hatinya masing-masing. Nak pancen kok luwih khusyuk napa niku dengan cara melihat, dengan cara tidak melihat, maka sing luwih apik maca Quran karo ora karo nyawang. Tapi nek gak enek bedane luwih apik karo nyawang. Wa alam Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.